Man, panas nanane. Lah kowe iki apa lali? Mbahmu kae jari dukun. Ya kon mijeti kono. Mbahku dukun santet iki. Lah kowe malah cepet to. Cepet bongko no. Donya balsem kono lakangmu ben mari. Jancuk ya raimu padha karo jebret to lho. Cangkemmu. Tenan lho, Ngo. Sidone piye? Mbok genane karo mbahmu kae kowe nek sangkut paute karo jebret ora? Asu man. Mbahku iki ketoke yo nutup-nutupi lho, Man. Berarti ora genan lho, Ngo. Jebret tenan iki sapa? Ya urung. Wis angel iki. Ngo, aku mang ndelok Koko channel. Penontonnya rame. Ayo Ngo, golek info, ke daftar dadi pemain baru. Raimu iki apa masuk to, Man?